Sugeng Dalu Cahayu. Sugeng Dalu Mas Rudi Kareng. Alhamdulillah. Sehat nggih? Alhamdulillah pangestunipun. Tanggapane lancar, Cil. Lancar. Pangestunipun semanten ugi Mas Gareng nggih. Iya. Sampun dina wis ora tau prei. Lah, tau diomongi sapa ta sing? Sing penting bersyukur awake sehat, kendile ora guling. Alhamdulillah semanten ugi ngono lho. Awake dhewe kan semua para seniman nggih sami kathah rezekinipun. Sehat nek. Tes wadak diengkol muter. Lah iya ta. Untung aku ora mancik. Senen ana, Mbak? Senen ana. Perkiraan. Iki Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo, Cil. Nggih, nggih. Wis tepung ya panjenengan? Dereng. Lho. Jare kulino WA nang. Sampun tepang. Kuwi ndi WA-ne Mbak Lucy? Gadah WA kula pun dilebokne WA-ne Mbak Lucy. Heh? WA-ne kula dilebokne WA-ne, Pak. Kok WA-mu piye ta? WhatsApp lho. Lah nggih. WA, WhatsApp. Lah iya WhatsApp lah ya WA to, Bos. Lah WA-mu dilebokne. Lah nggih. WA-ne. Lah aku wis mbolebokne WA-mu to, Mbak. Lah kowe krasa apa ora? Wis kori. Maksud lo, bahas apa keri gitu? Nembo. Micet lo macet. Kalau nesu. Nesu. Nesu, ayo dirayu, dirayu. Nesu kan. Ah, manisku. Sayangku. Wong ayu, ayu. Dewe alah gedi tipek dewe. Nesu kan ya? Nesu. Belas orang. Orang. Orang tanggung jawab. Tanggung jawab. Ngelak-ngelak nih. Mbak Lose memang gedi. Mbak Lucy. Loh, merengut ya lho, merengut. Sapi. Merengut ya lho, ora gelem ngomong blas lho. Ora gelem ngomong blas lho, aja sembrono. Iya, jerene iki. Contone kaya kuntet lho, kuntet. Mbak Lucy emang gede, Mbak Lucy cantik sekali. Nah, ngono lho. Thank you Mas Kuntet. Nah, lama enggak ketemu ya, apa kabare? Alhamdulillah sehat, Mbak. Mbak E pripun kabare? Alhamdulillah. Mergi kali sehat selalu. Percil kalah karo Liti Kiai Iso. Tansaya suwi tansaya cantik Mbakku. Semanten iki nggih panjenengan tansaya suwi tansaya bagus. Kula dumakne jenengan iki tansah sehat lho, Mbak. Alhamdulillah pangestunipun, Dik. Lho, sedaya sehat anak-anakipun panjenengan? Alhamdulillah sehat. Ah, kula kok sehat. Menjenengan tangi semanten ugi. Nggih, alhamdulillah. Oh, kados nggih Mbak, nggih. Dadi mboten napa-napa lho, Mbak. Mboten napa-napa. Nggih. Lusi. Ngenten lho, Mbak, mbok pilih jenengan menika sak. Kowe kok malah ngimbangi. Lah piye wong ngomong ngene-ngene kok enak ekspres. Mbok ya sing kaya Hengki. Iki jenenge Percil iki ora menghormati harkat martabat seorang wanita. Nggih, jelas. Sampeyan kan tutul apa jenenge totalitas. Iya dong. Omong-omongan karo kanca grapyak. Iya. Dadi ngopo Percil besang nang mburimu? Iki wau. Wah, kurang ajar iki Mbak Yu, kurang ajar. Lah dipandang umum nang ngaton niki dados ne fitnah lho, Bos. Kowe mbesang ning burine. Sing mbesangi sapa? Ngawur kowe mbesang ning burine Lusi niku iki mau. Lah kena iya no lho. Lho, ora no lho. Lah kowe nyang opo kok ngono iki nyang opo? Ngene lho Mbak Lusi ngene-ngene lah, kira terus tanganku tak tarik. Lah aku mundur lak sampai adoh ora ya maneman. Lho, berarti kowe ngenyek karo Mbak Lusi. Lho, ya kena iya ora. Lah nyang opo kok kowe mbesang ning kono? Coba aku pengen roh, kowe kok mbesang ning kono nyang opo? Sampeyan aja adu wedhus lho, Bos. Lho. Eh, adu nyapa? Adu-adu, Mas. Adu-adu, adu wedhus. Adu-adu lho, Bos. Aku lah kaya ngene iki ra level. Lho lho, lah ngenyek meh, ngenyek meh. Kok ora level iki lho. Ngene iki nggon umbrukan ta. Lho lho, Pak, ngenyek iki jelas. Kaya ngendi wong e, Mas? Lah kaya iki. Iki umbrukan lah. Lah ngono kok mesang ning mburine nek pancen umbrukan. Kowe nyapa? Heh. Kowe nyapa ning mburi-mburi ngene? Ning mburine ngene-ngene. Sapa sing ngono-ngono? Lah awakmu. Balen ono. Tenang. Jajal ngene. Jajal baleni, baleni awakmu ngene. Balen ono lah aku iki sampe seneng kaya ngono. Tenan iki gak levelmu ngene iki. Yo yo. Kowe mesang kowe mau. Levelku iki sing cilik nrincing nyanyine penak terus roke sak mene. Iki wis ora. Iki ora level. Sing roke sak mene ngendi eneke? Enek ngendi? Ning room. Umpama room Mbak Mbak Lucy iki goyang ora level. Ora. Ya Mbak, Mbak Lucy. Tenono, tenono nek kowe. Senengmu sing rok sak mene. Heeh. Ora. Ora, sapa sing tenono. Iku seorang karakter Mbak Lucy nek ketemu kanca iki nyeneng nih. Nah, sampean iki. Coba omong menar kuntet. Namanya Cak Percil. Sampean iki wis kondang kuntet sak para kaula muda. Kamu itu jadilah contoh yang baik seperti kuntet. Wong Jawa duwe tepo sira, duwe sopan santun. Ngerti apa ora gak kaya sampean ngono kuwi, he? Contoh. Yo jelas to wadon padha pegel karo sampean. Sampean urung kenal sapa aku, sapa aku. Sampean wis menghina omongane ora penak.
Ger kuwi mau. Besang ning burine barang kuwi nyang apa? Sing besang iki lho sapa? Hei dadak omong-omongan nang karo. Dicontoh. Dadak lu, lu sih. Dicontoh. Ketemu kok ya suwi ora tau kecedhek. Ya iya to. Aduh piye kabare to, Mbak? Sehat-sehat kabeh, Mbak. Ayo, ayo. Ya ampun, Mbak. Hatimu sing. Sampeyan keluarga ya sehat. Sehat lho, Mbak. Kowe kiyo-kiyo kowe. Kowe kiyer-kiyer kowe. Kowe nyapa? Kowe kiyer-kiyer. Nyapa? Nyapa kowe? Aku mung kaget koyo ngene kok ya ditekani kene. Oh, sing. Lah iki lak koyo ngene lak umpamine sing duwe gawe ora latah, lak latah. Umpamine Pak Gimo, umpamine aku Pak Gimo, cetuk Mbak Lusi. Lho, Pak Gimo? Ya Allah, nggih. Pripun Mbak Lusi? Dalu menika. Asae Pak Gimo. Alah, kula nggih ngaten Mbak Lusi. Sematen ugi kula Pak Gimo. Sami-sami. Iki iso Pak Gimo iki mulai tanggapan terus lho ngene lho Pak Gareng iki. Oh, wis rumah sakit. Siar opo ya tumon petuk kancane lawas ki mbok ya sing apik. Saking kangene lho jare ngono. Bagi ginage sing apik. Cok apa iki? Syukur bagi lek berpelukan ya to wong wis meh setahun. Iya no. Seniman ki mro Mas. Lho, pelukan no. Pelukan no. Heh, kowe iki nyapa to koyo mangkel tenan karo. Paling ora ya bagi pinagi. Astagfirullahaladzim, ojo ngono lho. Dijak pelukan karo Mbak Lusi gak gelem nyapa. Ora lek. Iki Mbak Yumu, heh. Sing didik awakmu. Lah kene nyapa kok ngene-ngene kok mangkel kok pegel karo Mbak Lusi? Nah. Saben-saben cethuk. Pirang boro kok ciuman. Lah lho kok ciuman. Mah mah kapanane tau. Ibarate Mbak Lusi. Mbak Lusi. Halo. Wah ngono kuwi lho. Petuk surang apa wis suwe ra petuk Mas ngono kuwi ya akrab, akraban. Wah aku. Gah. Aku mesti mbok surung-surung ning ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Wis wegah aku wis ngene iki kene. Percil. Ora apa-apa kuwi mak. Anten karakter yo ngono kuwi lho. Ketemu adik wis suwe ora tau cetuk. Lu siki wonge alus. Contone paling gak lho, umpamane aku Mbak Lusi ya kamu Mas Percil. Mas Percil. Aduh Mbak Lusi. Ya ampun. Ngono lho contone. Iya tau niku lho Mas, contone akrab. Kowe conto ping pindho ngancane kowe gedang musuh gedang. Dan kene kono semangka karo gedang ora tarik semangka. Lho ngono wae. Lho sampean kuwi pikirane sing jorok kan sampean padha karo aku kuwi lek mbayumu. Mlakno pikiran ki aja ngantek sok nyunggi wedi to kowe iki. Akhire ngeres lho pikiranmu ngeres lho. Kowe gawe nyunggi wedi kowe iki. Iya iya ngeres aku. Ngeres pikiranmu. Pikiran ki aja besok mulai ning omah. Jembok disirahi dilebokne mesin cuci. Heh ning ndi kowe iki? Percil. Tuwa kok. Tak kasih. Kono-kono ngomong karo anu kono, karo dalang kono. Dekat mau priyo omong. Lho la iya. Lho, Sugeng Dalu Cahayu. Sugeng Dalu Mas Rudi Gare. Kabare panjenengan. Alhamdulillah. Sehat ge? Alhamdulillah pangestunipun. Tanggapane lancar, Cil. Lancar. Pangestunipun sematen ugi Mas Gareng nggih. Iya. Sampun dina ora tau prei. Lah, tau diomongi sapa ta sing? Mendino tanggapan. Iya, ndomong. Sing penting bersyukur awake sehat, kendile ora guling. Alhamdulillah sematen ugi ngono lho. Awake dhewe kan semua para seniman nggih sami kathah rezekinipun. Sehat nek. Tak suwadak diengkol muter. Iya ta. Untung aku ora mancik. Senen ana, Mbak? Senen ana perciran meneh. Nyapone ning besang ning mburimu neh, Dek. Enggak. Anu kula sing. Lah kuncet to aku dingenek-ngenek. Aku Mbak sing kleru, Mbak. Iki lho sing kleru. Nyapo? Kowe dikapakne? Aku lho disurung-surung ngene. Kapan? Mau. Nyapu rambut ngenek-ngenek ki. Enggak. Hei. Nyapu. Aduh. Nah, cis mbulat toh. Uang kok mas aku. Masuk gak ngefek kawan. Gak ngefek belas.